sinarengan sampun. Yuk minangkane pamundhutane wau wonten gendul. Ya ta? Gendul. Yuk wonten raras kawiryan gendul. Dah sumangga. Gara-gara sepot. Ya. Raras. Iki lakar wujudan. Jangan tanda. Pirang-pirang dina ra mantuk. Ya, ala nyapa kok gak mantuk. Bablasan. Oh, mampir nek ndi? Omah. Yo. Sampe nek turu nek ndi ngono kuwi. Meneng. Ayo. Oh, nanti ke gacoan yo. Turune gacoan karo Yo ngalah. gembel bareng. Yo. Apa? Sorry abang.
minuman sampun katur. Kurang ya Pak ya? Kurang sih. Berarti ya sakrat ngono wae. Bendan dalam gala-gala. Siapa tadi yang bilang? Ibu niku lah. Kenapa Bu ditutupin? Nyuwun lagu serigala. Gala-gala Mas. Oh gala-gala. Ibunya mau nyanyi ke sini. Ibu apa Mbak ini nggak kelihatan? Ono Ya. gala-gala, ono jambu alas. Jambu alas. Ibu yo lah guyu lah ombo Mas. Pak, gandolinnya sabar dulu ya. Gandolinnya sabar dulu. Engko tak golekne sing ya. Oke. Leren sik kok ndak ngelu. Ini yang mana dulu Mas, ada gala-gala, ada jambu alas. Sampeyan milih sing di antarane gala-gala karo jambu alas. Yo gala-gala. Orang terbanyak kotek ya Bu ya. Mangke bar gala-gala terus jambu alas. Ngoten Nek nggih, Bu? pengen jambu alas orang keturutan iki kok nanggap ya. Mas Bambang kok saged ditanggap. Iki lakon apa to kok nyanyi dhewe. Yo gala-gala. Yo gala-gala. Ayo Bos, nyampe ki Bos. Yo kendang wis penak rasane. Wis sanget nggih. Ini iso metu otok jane. Nyapa apane? Kendangnya jebol. Ya nggak. Iya. Ya moni. Gala-gala dadekke. Iya. Ya. Nyapa Pak? Wah, sampe ngomong lah arep kenai Pak. Gala-gala. Oh gala-gala. Yo Iya. maksudnya sampean nyanyi karo musik ya. Ini semua. Sesuk nggih masak enak ya. Nek lek Surya Buana Indonesia. Ayo. Ayo. Asik ayo budhe joget. Ayo. Ayo. Ku telah kembali padamu Wah. setelah lama kau tinggal pergi. lama sudah ku menanti memadu kasih penuh rasanya rindu Oh jaga terkira ini segala-galanya. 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 Oh ya mana? Iki lek bakule kopi mau Berhibur bareng-bareng Surya Buana Indonesia. Ada AR Jonathan Surya Lada. VIP Multimedia Mater. Thank you John. Ketawat Purwati bergoyang. Susu. Wah, enak. ku rindu kayamu ketika awal lepas renyah ceria. Ku rindu kayamu ketika meluluhkan segenap jiwa. Ketika ku meraju Tutup kita aja. ketika ku bersedih, kini ku telah setelah lama ku tinggal pergi. Gak sudah ku
waktu meracun. Telah kembali padamu kasih, setelah lama ku tinggal pergi. Sudah ku menanti mamamu datang, penuh rasa terikut di hati. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Gala-gala dari ibu-ibu Fatayat yang dari sebelah ibu-ibu Fatayat. Iya, Nah, terima dan juga kasih ibu-ibu Fatayat. Bapak, terima kasih itu lah tebar Iya. jaluk larang awak itu lah. Heeh, delok ngono kuwi kadung dituruti Nah, terus iya. endi to, Mak? Yuk dari sini kan lho. Dari sini jenenge. Ya ora. Bu sampun dipun pinanggang. Sampun Ibu matur sembah nuwun. Injih. Ibu eseni kejambuan. Jambualas. Sakniki. Kok ora keturutan ora gelem le. Nggih, sing nyanyi tetep niki napa ganti? Ganti. Ganti Nggih. ya. Heeh. Samane sira dulu. Bu senyum. Wala bar joget iso kerokan ki. Wong mam lemper. Sangune entek, Mas. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Raras Kawiryan. Nah, saya dalu saya regeng warga masyarakat Ketawang isih tasih lenggah pinarak. Matur nembah nuwun ngagem kadang-kadang bakul ugi. Matur nembah nuwun sampun nyengkuyung pargian ing dalu menika wonten ing adicara tasakuran ugi bersih dusun wonten Ketawang Purwasri Kabupaten Kediri. Ya, nanjak kene saka tlatah Bumi Wengker saka Ponorogo. Nyuwun Jambualas. Ibu engko ben joget. Aku ibu sinten nun saya asmane sinten, Bu? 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 Daryanti. Ha nggih, Ibu Daryanti. Duwe dulur mesti dari tadi. Nggih. Nyuwun Jambualas. Jambune nggih bicare kan bakul jambu. Usahane kok. Yo, Jambualas minangkane pamundutan Ibu Daryanti. Dulur dari tadi. Yo, Surya. Ayo, Pak. Yo. Puri Ratna. Oke. Baik, cok, loho.
yen aku ora lakon melu duwe Surya Buana Uri Ratna Jambu alas aku lite ijo sing kakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirambut yo Budari tadi sampun dipun pinangkani jambu alasipun. Sampun nggih, Bu. Ya alhamdulillah. Wong dikasih sarannya Ora apa-apa. Ora apa-apa. Jenenge marem ning ati. Marem ning ati. Berarti awake dhewe iki berhasil bisa menghibur. Oh iya. Ketawang. Betul, Bambang. Nadyanto mengucapan matur nuwun ning ati iso nandes. Oh iya kon. Tenan ya, Mas yo ngene kan ya ora apa. Ning ati masuk ngene tok. Ning ati iso nandes. Lah ngene tok ning ati nandes. Apa meneh lek? Ndara. Ure. Dalem, Mas. Apa Surya Buana sedina kok malah rusak. Ora nyapa. Iki wong apik. Lho. Ngono to, Mas. Wong ayu kok yo. Yo Aja kan. kena tercemar limbah-limbah. Ora. Loh, lek iso wong-wong ngono iki tercemar aku. Oh, ngono? Aku sing mencemari mereka. Kudu anteng. Ora ya ora Iya, iki mau jambu alas sampun. Jambu alas sudah. Saiki tawarono apa neh untuk bapaknya nanti sing nyanyi khusus engko jambu apa? Gandoli. Oh, gandoli. Engko sing nyanyi engko. Oh iya, ada spesialis sendiri ya. Sing nyanyi sinden. Spesies sinden yang Langka. Sulit Dan dicari. dilindungi oleh negara. Iya. Dilindungi ndekno mau arep mbok tukane obat sing marakne anu. Ngarakne kengkeng. Sampe di penjara Berkat adanya Surya Buana, iya. toko biasanya Ketawang iki jam 10 tutup. Jam 09.00 nek tutup. Iki 24 jam gitu. Apotek bakul mie ayam tuh 24 jam. Iya, ya. Bisa sampai SD. Nggih, Pak Bu, ini ada permintaan lagu napa mboten? Nggak ada apa enggak Bu? Pak, Mas? Oh, abahe mau tuh abahe. Abang nggih. Abah, sapa mau? Makile Pak Anu. Iya. Oh, sare. Oh, sampun sare. Wes sembarang. Sembarang ya. Barang Ya, karena ronak belum ada sambil menanti yang apa pamundutan Gang Doli tadi ki Iya. aku tak nyanyi sembarang ya Mas. Oke. Untuk kamu apa to Pur sing ora Pur? Iya. Saking tresnane karo Ya makasih loh ya Bos, aku udah diajak. Aku pirang-pirang tahun orang ketemu ada dulur-dulur Surya Buana jane aku kuangan. Kangen terakhir ketemu ning semen. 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 Ngerti? Lah iya semen. Iya, terus aku dipertemukan lagi. Pokoknya kanca-kanca muga-muga sehat selalu, rezekine lancar. Amin. Kakak. Niki sinden nggih Bu Carik niki. Alhamdulillah. Dados sak Ponorogo niki dadi bure. Aja Bu. Kakunge pembalap Carik. Duwe bojo jenenge Bure. Pembalap apa? Pembalap sing tok iki. Kowe iki ya, oh, Lu tak dol wis kadol. bojomu. Motore. Oh, motore lagi bojo. Ora. Bojoku tadi mengantar ya aja didol tahu karo sapa. Ngebis no. Sopir ekspedisi. Iya. Surya Buana Puri Ratna AR Jaladom Happy Multimedia Surya Buana.
Lah semonggo. Aduh Gusti. Ya. Sekali
lagu sarep entek Lagu santai sebagai ora apa-apa dari lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali ya. Dua buah lagu sudah ya Mas Bambang. Oke siap. Matur nuwun Mbak Guru Gaton. Sampun ngaturaken dua buah lagu sesuai dengan request panjenengan ingkang dalu menika tasih kempal manunggal nyawiji tasih lenggah pinarak matur nembah nuwun. Kita nanti off pukul 11:30 ya ana wektu Cik niki wau wonten pamundutan Karang Kates wau sampun kagem piyantun nem-nem sami kagem piyantun sepuh niki wau wonten request nggih menika Karang Kates sing nyanyi kudu wong sing diusir lho Mas nggih ngono Lik omonge Lik anu kula nyuwun Karang Kates sing nyanyi sing keng Solo terus diusir murah ngono oh nggih aku Mas berarti iya sing njaluk ndi ya sing bae mana sing kene moto-moto ning mburi ketok ning mburi dipanggil sik wis bene kene lho yo boleh nggo sik ya oke lo kakunge kaya kakunge nggih sing ngersakne Karang Kates nah oh nggih bolokku Mas senengan yuk kita panggilkan ngono neh Bos iya ngono neh kita panggilkan lagi pesinden pesenanipun Pak sinten mau Pak Lan. Oke, Pak Lan sesuai request panjenengan sindene kula nyuwun lagu Karang Kates sindene sing keng Solo diusir terus ane kita tenggurah ngoten. Yuk kita panggilkan Engkes Surya Buana. Purwasri warga Ketawang mugi kathah rejeki bersih dusun tasakuran nanggap campur sari Surya Buana keparingan nomi pimpinan Polres kabur santen parutan klopo ngono lho sematen atur kula nah ngono lho yumuh Karang Kates ya kagum Pak Lan menika sanes kates Kang Mas menika pewel saiki kaya tewel njaluke aku roh mbak kan nggo kates menika tewel kalih bligo wis bligo wijane wong apa wewe to kowe iki apa wewe bojoku nek anu mah biasa mah nyoh niki anu nyuwun sewu intermezzo nggih Mbak Nulik niku juara lari tingkat omongno warga kene Mas saestu Pak niki juara lari balap karung lho lari balap karung niki juara 1 mergo apa dadi guyone wong sak desa Pak karung lek mencolot ngeten to lah kok iso nyamuk sementing lak menang ya Karang Kates didamel versi napa Pak Lam langgam horso tayub horek ya Pak Lam gogrok horek brok dadi horek kok ngene iki napa Pak Lam digarap napa langgam horso utawi jaranan horse tayub jaranan oke niki lek jaran apik Pak lek dadi iki mripate mentelane dhuwur irenge ilang Pak dadi karipute tok lagi diparingi ditamani sayangku alah terima kasih nafkahnya ya cinta alah kaose Mas nyapa semen Gresik hus kaya nggone mutiran ke wayahe kerja ada biji 3 jagung kaose nyapa kok ngene iki nyemprot apa panas iya nggih digawe ngomongi wong-wong Surya Buana iki multi talent nek ngene iki ketok campur sari ketok paling apik padahal gawean lala ngomong enek
sing apa? Enek sing kuwi. Nyemprot iki lek nyemprot nanas kuwi. Wong ngono nyemprot nanas. Terus enek sing juragan wedhus. Sing tidak juragan wedhus. Lha Iki ta. Mangpunten Mas sampe karo kok wani. ora wani. Oh, Gus. Nyanyi kok. Nyanyi salam. Nah iki Iki apa? Gus Iki apa? Gus apa? Gusong. Kok gusong. Gosong kok gusong. Karaoke. Ayo Mas. Ya. Cara harus Surya buat ketemu bergoyang. ya. Harus. Apoteknya dibuka. Dibuka. Pengen obat apa? Abeyen. Jarang. Bendungan wewengkon Malang. Injlong banyu ning guyah kenangan. Saben lepas tumuju ing gremetan. Oh, tumetes atiku tatapan. Oh, jajan senalus-alus repote. Ora lawas minangka maksudé.
Apik kemedal. Wis iso kemedal lho. Lah, Kok iso kemedal lho? suarane. Oh, suarane. Mana tak kongkon, ayo sing bagus. Kondang tak jual aku. Marai kadang Tak delok sih modele bokong ngendi sik nggih aku. sing ketok semok Temok ada. langsung mbok jak. Jak tak jual. Kita lewat dadi apa to, Lik? Dadi apa? Mami muci. Muji apa? Muji apa? Karya apa kali apa? Ayo ki pelanggane muci karo kabel tok. Apa wong ge mangane bingung arep pelanggan. Sebenarnya lah omahe nyar. Omahe anyar Tamongi, badoke pakai jamur tak ora masalah. Lah iya. Masa bos campur Surya Buana lho, campur Sari Buana bos. Kebon. Ben bengi kok sabone kalasan ubalan. Golek apa bos? Menenge lambe golek jamur iki. Kakak statusnya mesti ngene iki. Lah iya. Alhamdulillah. Kena dititeni apa meneh poso. Dilungkas. Poso pertama mangane mesti enak. Enak. Iwak pitik soto. Ya. Engko lek wis kok tengah-tengah weruh mangane apa? Pakes. Pakes. Pae rados kok pakes karo jamur. Ngomongi. Temen kan omahe apik. Apik. Apik yo lan ning pawon nek jamur tok. Delala. Delala. Oleh-oleh. Oleh-oleh. Oleh hadiah. Oleh hadiah. Sebuah roti. Roti. Jamuran besar. Melas iya sing. Ya, iki mau karangkate sampun Pak Lan. Saiki genti sing nyuwun gandoli. Pas, awak kan dadi Mama Muci to. Jare awakmu duwe pondok to, Lik. Pondok dong. Lah kok dadi muci pondokmu apa to, Lik? Dahrul Nikmat Aldi Desa. Apa? Dahrul Nikmat Aldi Desa. Kuwi pondoke ndi nggone? Ya nggone ndi? Ya ning ndi ning Pates enek. Terus Kantren enek, Norno lah. Oh iya. Banyuanyar Gadol Mengu. Iya. Gurah-gurah Garuda Mengu. Iya. Garudane Mengu. Ndine? Pero gambare Garuda ngene. Yo kabeh Garuda ini kok. Garuda iki mesti mengone nengen. Ngono lho. Ora terus Wong Garuda iki umume ngono to. Terus tulisane Monggo. Terus Lah yo Bineka Tunggal Ika ngono gak monggo. kowe kurang ajar jenenge. Wes, Garuda Mengu iki. kaketoke duwe apa anu pondok mriku manjene. Itu ibu-ibunya kok masih di sini? Lho piye to cah iki? Didelok kok malah. Oh iya seneng banget. Apa meni yang ini antusias sekali itu Bu. Sehat selalu nggih Bu. Alhamdulillah. Yang tahun aja nanggap malih. Pokoknya omongan ono nek Surya Buana gak Lho. delok. Ya ya ngene ya. Kamu Nang ya omong ngono ya. Wis aku jate tak sikil. kok Pak omong ngono. Iya, iya. Nanggape apa? Anu jaranan omong apa? Aja film jaran. Umpama nanggape Surya Buana njaluk Surya Buana ngono. Aku gratis gak apa ya ta. tenan. Tenan. Lah nanggap Surya Buana iki gratis setuju lho nggih. Disusani arep argo jaga kaki danyang ngono. Oh, abe kaya singlet. Ngomong apa? Lambeku ya apa? Ngono nyimel kok kowe ya. Mesti lihat model ngono kuwi ning kono lho nang apotek lho Bu. Jaluk obat ngono lho. Obat apa? Muntung. Gandoli. Ya. Ayo goyang bareng biar Ya. capek. Mbak-mbaknya, mas-masnya, dek cilik. Sesuk wis praile ya. Wes. Wis prai joget sini ya di depan yo. Engko disangoni karo bose sing joget ning kene. Bisa. Wes. Aku ra melu-melu lek lek kuwi. Arepe sponsor gak? Wedhus wis tak dol. Wes tak cacur ora capung botol. Ngepi omah lho. Mlamir, Mas. Sing mlamir bojoku, sing ngudek aku. Tau dadi kuli. Walah. Layak kok arep ngene. Opae sedem. Yo, gandoli yo. Layak arep milih koperasine Surya Buana dhewe gak iso gak. Yo. Dadekke Kang Doli. Yo. Yo. Surya Buana. Tapan. Yo kalem mau kan yo. Iya, iya. Wis tajar nyanyi iki gak mentolo. Ustadzah. Sabarane ono goji. Jarene wis pindah doi. Agak-agak tak tututi. Jare pindah Orwasi.
gandoli Pambe men rokokin. Dalu yuk padahal Yo. Tok tok. goyang dong Bu biar tidak capek kanan kiri oke AR dulu Yo jek kaku. Bucah. Dikongkon sogok kerikil. Iya. Sing ngobrol sak pundake. Ampun Mas. Ya nget. Kok sampun piye? Pak Lan nyuwun sampean. Ora ya aku. Pak Lan neh iki lho. Nyapot aku ngapusi iki. Kita kan kurang 2 lagu. Ya toh. Pak Lan kuwi nyuwun Blitar ning Persijaranan. Oh. Sing jaran nulik, sing nyanyi cah papat iki. Oh. Dadi sama iku dadi jaran dinci cah papat. Ngono. Yo. Oh iya Kak Koko.
Aku wong apian. Kaos itu teman glesik Mas. Iya, Alah, kamu tuman ya kamu kulino. Wong lanang iki ngono kuwi bar jaran karo aku mesti lagi dan lagi. Lah, bojomu minggat no karo-karo. Blitar guys. Iya Blitar. Kabeh yo joget sitok-sitok wae ngatek-ngatek. Wah, solah ya. Ki bose lho, ya. Berdiri. Ya, yuk. Iki yo genten aku yo njaluk ya to. Njaluk apa? Yo Mas Anwar kon jaran. Yo, penjalukane yo kudu di. Kuwi kiai lho, lek ning omah kiai nek sampe dipirsani wis jamaah yo. Aku mpone sejarane Mas Anwar bae ya numpak terus aku Mas. Eling anakmu lagi berangkang. Pokoke kono tak tumpak itu. Sing grangsang kudune sing lanang malah sing wedok ora. Ayo berdiri semua. Ya, ya. Blitar versi jaranan. Anak-anak mami sing bagus ya. Bokongnya rada nyempit ngene lho, Dik. Ya, Blitar versi. Berja, iki permintaane Pak Lan. Pak Lan. Engko solah sitok-sitok ya. Solah sitok-sitok lah. Bos, bos. Gak gelem solah piye. Apa iku? Iki lho dasemi lho. Ya, ya Blitar versi jaranan. Lah, sumong. Bokong sing apik nggih. Ya. Ayo Raras. Sing kono tok kene, Mbak. Yo, sik. Persiapan. Engko Raras. Yo. Jare batik gajah mata. Oh. Engkang bisa nyawejeke nusantara. Bongkar ora maka Blitar dadi kembang langit ora maka akeh kang aur iya sih. Hati-hati loh. Sungkem sih. Ya. Sowe. Jarane kalusan. Nek urung. Ya. Sabar deh.
nang Blitar. Lah aku mau jaran dhewe. Jaran. Jaran. Bang. Tak nanya nih. Jalan kok jombok paksa aku. Jaran yo. Iki tak nyanyi iki. Entah Blitar. Blitar. Kena cilik kawan arek yopo. Dadi mene gunung kemut sing ngayomi. Jalan Opo tuh? Blitar. Kereta protes sing Hop. Jaranan nanyang-nyangan. Mundur. Tak pamitan lagu terakhir disiapne ya. Aku tak pamitan dhisik. Nggih. Bapak Ibu ingkang lagu terakhir. Blitar. Lagu terakhir napa, Pak? Manut nggih? Ya, manut pokok sing digerak. Panjenipun kanca-kanca Surya Bana nyuwun pamit wonten ngarsa panjenengan matur nembah nuwun kagem sedaya panitia warga masyarakat wonten Ketawang Purwasri sampun nimbali kula sak kanca anggenipun ngawontenaken tasyakuran ugi bersih dusun mugi-mugi sabibare pargian dalu menika warga masyarakat dusun Ketawang Purwasri tansah pinaringan ayem tentrem pinaringan gemari pahloh jinawi pinaringan rukun pinaringan lancar usahanipun lancar sedayanipun tinebina saking sengkala rubeda pinaringan rahayu wilujeng slamet matur nembah nuwun kagem sedayanipun mugi saged pinanggih wonten sanes wedal mbok bilih kula sak kanca anggenipun tetembangan gegojekan kirang anuju prana nyun agunge samudra pangesami akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh artis Surya Buana.
kowe tak